kutha cilik kang kawentar etipeni gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen awune sang nata Majapahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita Jaripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka enek trata Blitar lair cilik mula ora moga Blitar dadi kembang lambing ora mogal akeh kang padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu ngolake patriote cilik kang kawentar etipeni gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar
nyimpen awune sang nata maca pait eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ene trata Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nungkolake patriote ilahi tulil firdaus si alam wala akhwa ala naril jahimi wahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirun dzanbin azimin Pangeran kula sanes ahli swarga nanging kula boten kiyat wonten neraka Pangeran kersa nampi tobat kula mengko Pangeran datkan paring pangapura kata umpamane dosa kula mugi Pangeran kersa nampi tobat kula saben dinten umur kula dipun suda kados pundi saya kadang dosa kula Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa
wa maulana Muhammadin atadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi jagat alam sawego jasana rerepen gending kidul iringana gender bangsa rontemu kabeh umat padha pangalembono munjuk Gusti kanthi bunga gembira awit nyata Gusti paring nugraha memuji Pangeranmu agung kang ratoni jagat alam sawego jasana rerepen gending kidul iringana gender bangsa rontemu kabeh umat padha keplok suraan jas bekti puji pangalembono munjuk Gusti kanthi bunga gembira awit nyata tansah paring nugraha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh Bapak Ibu sedaya, sugeng rawuh Bapak Kepala Lurah Tangkil, ugi sugeng dalu Bapak Panitia Lingkungan Tenggong tansah kawula hormati, ugi Bapak pihak keamanan saking Wlingi tansah kawula mulyakaken. Kula ing mriki pinangka sesulihipun Ketua Rombongan Jaranan Turangga Seta, pimpinanipun Bapak Suyono dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Arjo Warsidi. Wonten ing dalu punika dinten Setu Legi nggih menika masyarakat lingkungan Tenggong nggih menika sepindah tasakuran kaping kalihipun nggih menika sedekah bumi utawi bersih dusun Bapak Ibu nggih.
Biasanipun dintenipun setupon sakdening ulan sela menika mboten wonten niki dipun mupakate tiyang sak lingkungan menika dintenipun setulegi. Nggih mugi-mugi masyarakat Tenggong sak Kukuban sak bibaripun dipun sedekahi bumi sampun wonten alangan setunggal punapa dipun paringi seger kewarasan sedaya. Bapak Ibu nggih. Kula ing mriki pinangka sesulihipun ketua rombongan jaranan mbok menawi wonten klenta-klentunipun kanca-kanca sak Kukuban Turangga Seta gegladen wonten Balai Agung mriki kirang meranani penggalih panjenengan sami kula ingkang kajibah nyuwunaken agunging samudra pangaksami. Amargi menapa Pak menika sampun setunggal taun Pak menika mboten pentas merga kula minggat dados niki ditami malih Pak niki. Kula nuwun izin kalih Bapak Kepala Kelurahan Tumpuk dipun patangke dipun dukung Pak nggih. Nggih Bapak Ibu mugi-mugi ing dalu punika sampun wonten alangan setunggal punapa kula lan panjenengan mugi-mugi dipun paringi kesehatan ngantos selaminya. Cekapipun Jaya Jaya Wijayanti. Mugi rahayu kalisa ing sambikala. Nuwun nuwun nuwun. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Seni jaranan Turangga Seta ingkang nama. Seni jaranan Turangga Seta terdiri dari para tunas-tunas muda siap-siap kan menghibur saudara.